ojo kuwatir sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal mundur iya Deni Karya sak jose ngerti audio Rumahku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu oh ah oh oh eh oh ah oh ah oh ah oh ah sok lo eh oh endah ayumu koyo tenang ojo kuwatir sayang kuning kowe ra bisa disetir ora bakal mundur ora bakal mundur Ngapunten Mbak kula ki rapat yo apal. Padha. Jadi padha radonge iki. Ya dong kok ya. Wis ora ngedong-dongke. Iki dilanjut tarian. Tari nggih, mangke pokoke wis keripik gedang, keripik telo kuwi mau to. Gedang, matane rata. Nggih, niki sinambi nenggo panyunan saking tuan rumah utawi kadang panitia ngoten nggih. Pokoke dilajengaken monggo tarian